Terima kasih Konco Ubet bersama seluruh artis Romansa. Yes. Wah, yo. Wong ayu ya, bareng-bareng sing rumangsa ayu jawab. Yo. Wong ayu tresno mungkin Aryo tombo. Alvino Brada. Susah jroning pak terus jroning kaku iki lho, tulus jroning ati. Tulus jroning aku. Ngono. Sik tak beleni. Tulus jroning aku. Oh, iya. Mangkat. Nanduk tenan. Wes to. Aja sing dobel langsung wae masuk lu. Senat balani meneh to iki lho ya wis balani ne senatian ya wis balani maksud lu iki lho malah gawe fales ku aku wis senatian ngarungi banyu sekara rasaku ra bakal Evis Renata mulo ojo sok kae dolanan ati abot songgone songgone wong lanang nyambut gawe sepiro abote ning ijih abot wong kang nandang broto mulane sing ati-ati yo nak sing ati-ati cah bagus. Kowe mesti ra krasa to nek atiku selalu golek iboe. Aduh.
Indah wis komplit Ilham. Dimas kita aman terus. Bendo Jovanis. Eh nanto si pitung. Toyib lembar matur suwun. Bapuan mayang. Panitia konjupet semua ini juga buat teman-teman Ojing Fans Jepara. Kita bisa sampai di sini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siap, bye-bye. Hati-hati di jalan.